ngadeg nduk. Ya, ayo buka saka kendang. Ayo Mas. Ya. Cewek gaul. Yo, Eka uget-uget yuk. Eka Walang Sangit alias Eka uget-uget. Sing
jogetmu ki lak ngur sederhana bae. Nggih. Ning iso menghipnotis penonton sakmene kae kabeh nyawang kowe. Saya mbae sing arep dhewe ki lek ngerokok saya banter. Saya budi. Ngarep dhewe ka lho. Kuwi ancen. Lho. Biru ka lho. Iki ora cepet kate tangane buyuten kuwi iki. Ora mau biasa wae nek sing adek Elisa ki ngur biasa wae lek ngerokok. Selehne. Bareng ke sing joget kowe karo nyawang kowe. Keluke ketok kathah nggih. Kebake untune entek ngarep. Alah ya. Berarti kowe iki najan to nuwun sewu ya. Lek mun joget sederhana, bentukmu ya mung kaya dangkel jati. Aku gak penak. Lah ngopo? Sinden didhawuhi Mbah Rasimin. Rasim, ora nganggo men. Lah iya. Rasim tok ora nganggo rasim. Sing nganggo men sapa? Awakmu nganggo men kok. Aku to. Heeh. Sapa? Lah ki mau rasimen. Lah iya. Lah iya, salah kuwi. Aku sapa sing salah? Awakmu sing salah. Awakmu. Ora nganggo men. Ora nganggo men. Nganggene plus. Oh, nganggo plus. Plus dadi sok men tahun ngarep tanggap Nah, neh. iya ngono ya ya. Mbah Rasmin. Rasim. Mbah Rasim. Rasmin. Kowe malah wis ning omahe to. Sampun paestunipun. Heeh. Heeh. Alhamdulillah. Wah, kula wau saking Seragen. Terus jam 8 wau dugi petengan wau. Kok petengan? Alah sak derenge cepu ora petengan. Padangan. Padangan aku teko kono jam 8 wae. Wis peteng. Oh, wis peteng. Dadi tekan kono petengan. Petengan. Terus bablas? Bablas. Heeh. Terus teko daleme Mbah Rasimin. Heeh. Wah, luar biasa. Heeh, piye? Saya elok, mau pendopane anyar. Susun kayune padha kaya nggonku. Wah. Tumpuk-tumpuk sawang tok dadi. Luar Dadi, biasa. Omahmu tumpuk-tumpuk sawange. Nggih. Heeh, apa jenenge mau plafon ya? Plafone iso. Plafone hebat. Heeh, ya luar biasa. Mbah Rasimin. Rasim, ora nganggo men. Lah nggih. Lah ya Mbah Rasim. Heeh, ya. Mbah Rasim iki ora arogan. Heeh. Selalu ikhlas memberi. Heeh. Ibadah Heeh. menjadi nomor 1. Betul. Mbah Rasim. Rasim, Nggih. lah iya. Muga-muga tambah rezeki, Amin. panjang yuswa, sehat selalu, anggone dono rasa. Ya. Nyeneng-nyenengke keluarga ageng Pojok Watu. Betul. Sing disenengke muga-muga tansah semangat, tambah sehat. Ya. Anggone tetanen yo tansah dadi kasil sing apik, sing barokah. Betul. Amin ya robbal alamin. Amin, Wah, tenang. aku sowan rene mau rada ameng-amengen lho, Byung. Kok rada ama-ama rene wis piro to? Sampun kaping 3 menika. Ping 3 iki ya? Nggih. Lah yo mesine apal to dalan rene. Kok dadak ameng-amengen ki apa? Ameng-amengen ngaten ceritanipun Kak, kula sing pertama nika. Heeh. Sing prek kejadian banku bocor Ya. sing ngarep sing kiwa. Heeh. Sing Sing keloro kedua? banku bocor sing mburi tengen. Heeh. Aku ki arep mangkat sing ketelu apa neh sing bocor ya. Heeh, terus Wedi aku mangkat. Lah kok teko ngene daleme Mbah Rasim tenan. sing bocor apa? Kamisal kuwi bedah gak sedeng kanggo. Aku ngono. Ya ora apa-apa, sing penting Kok mesti nek kejadian. Dadi teko kene iki anggone nyugata Mbah Rasmin daharan kathah aku seneng. apa sing mas senengi? Maem akeh lho wis enek soto enek janganan enek sego aku seneng. Maem akeh kamisalku gak sedeng sampean. Ngono. Mergo lek mangan kakean. Nggih. Pancen yo jangan desa ki malah disenengi wong pirang-pirang kok. Leres. Aku mau mangan nganti mbuh pindho. Nggih. Heeh. To lek nyugata luar biasa. Leres. Awake dhewe kaya dianggap tamu ki dianggap raja ngono lho. Nek kanggone Mbah Rasim ki nek wis rene wis kaya dulure dhewe. Ah iya. Panjenengan mau lak dioleh-olehi pipa gading to. Betul. Lah nggih, kula mriku wau ki aku madake. Apa? Ya karo dangkel jati mau lho. Sing kok lingguhi malah. Nggih. Nek jangkel jati ning kono pirang-pirang. Kursi sultan. Heeh, kursi sultan. Kamar mandine lok. Heeh. Selang tok renek ciduke. Kok kabeh nganggo shower kok. Nganggo shower ya wulo. Shower. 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 Wah, kamar mandine enek upase. Nggih. Lah iya. Mbah Rasim, matur Mbah nuwun Mbah Rasim. Heeh. Nggih, piyaine ya tesih lenggah nenggani. Heeh. Nganti padang nganti selesai. Nggih. Dia nyambut gawe kerepotan kesibukan-kesibukane. Njen Mbah Rasim ana ing Jakarta bengi iki ditinggal prung
untuk menyenangkan warga masyarakat Pojok Watu mongko sesuk-esuk kudu bablas nyang Ayu Jakarta lho kaya ngono kuwi lho luar biasa kesibukan yang sangat padat ning ora ninggalke karo nggone dhewe betul tetep iso nyeneng-nyenengke karo keluarga ageng kene iya sowan ana kene iki sok harapanku harapane muga-muga iso nggawa dangkel jatine Mbah Gowonen. Oh, nggawa terus aku lagi dikeki. Heeh. Esuk nggawa kalimo. Heeh. Ning syaraté sungginen dhewe. Lah kira ora saya ceper to aku kon nyunggi dangkel jati. Heeh, ya. Nggih. Makanya sukses selalu untuk beliaunya dan semua warga masyarakat Pojok Watu ya, Kak. Nggih, amin. Nah, nyatane udane kaya ngene masyarakat tidak beranjak dari telenggane padha tirakatan. Tesih sami antusias nggih Pak nggih. Kabaripun sae. Alhamdulillah. Pripun? Kademen. Ora apa-apa, kademen kok ndang gawe kopi. Anu anggone panen jagonge gak kenek putih ha? Gak. Napa? Nggih, apa mau peroh aku. Cek Meanono tembang sing mawa donga kanggo masyarakat Pojok Watu. Tembang mawa donga. Ya. Nggih. Kabeh donga ki becik waton linambaran rasa ikhlas, insyaallah Gusti ngijabahi, Kak. Nggih, nggih, nggih. Nganggo tembang apa? Tembangipun nggih menika napa pocong nggih? Pocong. Nggih. Nggo sapa iki? Nggo Desa Pojok Watu apa nggih Mbah Rasim sik? Derek kagem sinten riyen? Kanggo sing biayai bengi iki Mbah Rasim sik. Oke. Ah ya. Spontanitas lho Kak, ora untuk maca lho. Nggih. Ya. Bismillah. Mau yo ora mau sik kon bobok kuwi. Ya sinden cerdas lulusan isi Surakarta ki ya kudu berani dan bisa spontanitas di panggung, cerdas. Kadang ya metu kok kuping barang. Anjar gondas kuwi. Nggih. Piye? Sintan niku Terus? Rekma gondrong katon merabu. Rekma gondrong ki rambut gondrong. Nah, terus? Mbah Rasim asmanyo. Esemetan juarei. Nah, eseme ranjelei. Nah. Iki biasane nek tak tembangke pocong ngene iki taun diingi Mbah Rasim 500. Lah perkara dhuwit aja kuwatir karo Mbah Rasim. Aku yo gorong ngeling-eling dengi yo nek pamane dikasih itu kan awake dhewe kudu nulis ning nggon watu. Iya. Nek pamane awake dhewe ngene kudu tulis ning nggon banyu. Lah Mbah Rasim iki ngono lho. Heeh. Dengi 500 sudah. Kae lho, Kak. Napa? Kae lho Mbah Rasim ning ngono kae lho. Nggih, sakniki aku mboten usah jenengan kok iso mboten usah repot. Napa? Oh, tahun ngarep. Oh iya. Nggih, nggih, nggih. Wis jaminan nih tahun ngarep. Tak enggak pamane tak DPC engko pamane ben ora lali wonge. Mboten lali, nggih. Esemetan juarei. Nanong. Simbah Rasim mugi bagya sarta mulya. Amin. Ya, iki sinden luar biasa lho Mbak Rasim. Secara spontanitas ngene iki gawe tembang yo angel mergo gawe tembang kuwi kudu ngerti wulon sukon. Andane sowan rene iki wis dadi kelangenane kok. Heeh. Situ kelangenane kok. Kelangenane padake kewan wis. Kelangenane kaya kethek. Sok aku wis lulut ngono Mas aku. Ah, kene desane Pojok Watu, kepala desane penjane Mas Atok Setyo Utomo. Mas Atok Setyo Utomo. Nggih. Yaine nggih rawuh. Nggih rawuh. Nggih. Wong nggih. Pak Atok panjenengan ning kang pundi? Kok kasuwun jumeneng sakedap mawon. Oh menika ngagem peci menika. Nggih, Mas Atok. Nah. Sinten niku? Tembangnya panggah takon terus. Sinten niku terus? Lho sapa to kae? Sapa to kae? Pojok Watu sapa yo? Heeh ya. Pokoke lho sing nembang iki
kan iso lho sapa yo kae? Sindene Pak Kangkos sing saka Sragil sapa yo? Oh, alah. Suarane kaya ngono kesajake lencir kuning saya ayu yo. Iya. Olahmu sik kaya tak sawang kaya mintek dobel malah. Mentok kok dobol barang urung tau. Lah ngene kok. Ya, pitik arep ngendok. Ngene iki wanita semloh hae. Oh, semloh he. Sinten niku? Terus Sinten iku lenggah ngajeng katon lugu. lugu. Makanya yo dadi malah desa ki ora entuk aneh-aneh kok kaya Pak Atok kuwi. Prasaja neko. Heeh, ya. Pak Aton. Pak Atok. Pak Atok. Pak Atok asmanyo. Pimpinan ing desa mriki. Nah, pojok watu. Pojok watu mugi kalis ing rubedo. Amin. Halo. Amin. Kula nganu nggon bagian kamera diarahkan kepada Mbah Rasim. Men wong sak dunia ngerti sapa to sing bengi iki mensposori utama untuk pagelaran. Oh. Luar biasa Mbah Rasim, kula nyuwun tepuk tangan kagem panjenenganipun Mbah Rasim. Ning piyayine iki ora gelem disebut lho Biung biasane. Heeh, kowe karepe ngono moh disebut moh disyuting. Nggih. Heeh. Ning masyarakat sak antero dunia padha menyaksikan ka. Udakara 2000 lebih pasang mata sing menyaksikan lumantar live streaming YouTube Dwijo Laras Indonesia. Kaya ngapa to wujude panjenengane Mbah Rasim? Oh, ngono. Heeh. Nggih ngeten nika. Ireng. Kok ireng? Ireng tapi manis. Ya lho, panjenengane kan ning kamera. Mriko lho. Halo, kamerane guys. Di syuting Mas. Ah, ya. Mriko Mbah Rasim piyayinipun. Ya, ketok. Pahlawan masa kini. Lan pahlawan budaya. Nggih. Lestari budaya. Tembangnya dibacoke apa, Kak? Derek mbok menawi wonten pamundutan menapa Mbah Rasim? Mboten. Mboten ngersake. Nggih. Napa nderek njenengan Biung? Niki assalamualaikum Pak Kanggo. Waalaikumsalam. Juru masak nyuwun gending langgam. Kapan bali kalih ninggal katresnan sampun dipun aturaken. Kula Mbah Woto. Mugi Pak Kanggo tambah sehat pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin. Barokah mekaten doanipun ibu-ibu juru masak lah. Juru masak ki mesti diaturke pamundhute ninggal katresnan karo Mbak Elisa Orkarus Awaso. Nggih. Uga mriko saking Assalamualaikum Pak Kangkong tumpuk monitor saking Surabaya Mas Ilham uga Pak Waris Sugiono ingkang mapan wonten ing Surabaya. Nah, Mas Joko Pilang Kenceng derek nyimak Mas Dalang nggih. AM Mania, Angel Mania. Saka Jakarta Mas Sukri Hono Coroko nyuwun tampile pengendang wedok Dwijo Laras Indonesia. Ana ya, ana. Ayo aja. Wonten pengendang wedok. Ana pengendang wedok. Niki pesenane Mbah Rasim nggih. Ya nggih. Nggih. Kalih anu adik Lili. Sapa? Lili. Lho, sapa? Liliput. Lili Sungpe to. Ayo. Badan kuwi Lili sapa kok kecil imut ngono bareng kok Lili cungpe. Ya ndak aja. Nah, ngendangan nduk. Nah, raketang sak gebyaran. Oh, ngono. Nggih, matur sembah nuwun. Mboten saged kula waos sedaya pamundhutipun kuwatah sanget sing nyuwun lagon langgam sikik mengko dibacoke sak ndangdute Kak. Nggih. Mau ana sing nyuwun lagon podang kuning. Ning. Podang kuning nggih. Nggih. Nggih, pun aturaken uga Mas Tarno Tania Jaya ingkang wonten Jakarta. Ugi kanca-kanca PWKD penggemar wayang Ki Dwijo Kangko dimanapun berada. Datan kantun kanca-kanca WMC yang ada di lokasi Wayang Maniak Community. Dan anak-anak wedok sing ana live streaming Birgita, Rahma, Fani, ya lan liyane. Ya ya. Ayo. Biung menika saking mbak-mbak panitia. Nggih. Wonten sawer kagem mbak sing ngendang. Oh, ngoten. Nggih. Nyun tulung Mbak Jungpe. Ya. Kok iso paroro aku iki lho. Lah berarti ya paroro aku barang. Iso. Kuwi ora cah cilik lho duit kok iso milik ae iku.
Napa Ya. sesi Jumat napa? Podang kuning sing disuwun. Esok awan. Ayo, iki penggemarmu saka Jakarta Mas Sukri ana caraka memonitor. Heeh. Iya, coba kayak apa? Yuk. Esok awan ning omah wis ora krasan. Goleki sing tak sayang. Oh, ayo. Mobang midarang konku goleki. Terus esok manyen nganti yo kanyangan leyang-leyang tak sawang menclok ning hempang kekancangan marindhik saka kadoman sawi ngoceh dheweke malih pencuan Ayo, ayo. Pak Tarno, Tania Jaya sebelum midhangetaken lelagon menika. Nandun nando.
wedok lho Kak. Sang wedok lho niku. Heeh. Wah, jan. Berarti saiki wong wedok iki wis ora dadi kanca wingking tok. Heeh. Ternyata yo enek sing dadi pengrawit barang. Napa, Mbak? Mbak Rasim nyuwun lelagon kelinci ucul. Oh, nggih, kelinci ucul. Iki mau sing nyawer kowe, iki mau mantune Mbah Rasim. Oh, nggih, putrane Mbah Rasim. Nggih, putra mantu. Nggih, terima kasih. Luar biasa. Nggih. Iki anu ya, Kak. Dalam. Kelinci ucul gen diaturke Waranggono. Heeh. Pripun, Mbah? Wah, ya. Kelinci ucul sing disuwun. Oh, nggih. Nah, sampean istirahat sik, kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia gen tampil. Nggih. Niki kula betal nggih. Bawa. Ya, garap gamelan Bali. Heeh.